Kuning Kurawa atining Bimanyu kena ing citra Tanyo sang Setyaki kaya mentang langka yo Setyaki wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Koko Prabu nyatane arep mentang-mentang kaya gendhewa malang-malang kaya perbatang wasan kekendhitaya teminang kopat kapita kaya buntute ula tapak angin kadanga dewa pisan nyatane ratu negara timbul taunan sing diarani dewa Kartika lan wadya balan ingkang kapurnyata sabiyantu manampu kulun Yama Dipati Swadha mundur lumayu sareng tunjang kaya merangkat tempuing banjir bandang kuntal kaprapal kaperwasa ayo putra Pandhawa dikanthi ngrapetake pebarisan kapurnyata ditututi ayo Werkudara lan pukulun Yama Dipati monggo kula dherekaken Koko Prabu ayo Werkudara tuan pukulun Bathara Guru ora wekah dina iku tak ajepane tutna ning kayangan nyangking bokor kencanane boten pangling paduka sarira brahala bola inggih sampeyan sarira dewa Buddha utawa dewa Amral Werkudara boten luput yetosipun sampun kula temoho mawi pasupenan ingkang kula rasake yen Werkudara bakal nemahi pajoban ing nyatane Werkudara kukuh bakuh kalamangka impen nika namung kembange wong turu sing ora boten dados menapa yayi yen kaya mangkono dewa boten adil dewa kapurnyata mbanjut Werkudara bakal dipatrapi pidana kuwi pengen roh dosane Werkudara apa lupute Pandhawa apa karsa paduka kados pundi munggah kayangan sungsan bola balik Werkudara jaluk yayi Konjang